Allah Ta'ala niku natih ngawi dateng malaikat Jibril. Jibril, dalem ya Allah, apa sing bakan kon aturno? Niku lho Gusti Allah, niku wonten tiyang niku ya Allah, nyuwun-nyuwun dateng panjenengan estu ya Allah, panjenengan paringi ya Allah, panjenengan paringi. Mista Jibril, ojo melok-melok urusane kawulaku sing ndonga nyuwun menyang aku. Tinggalen. Lho napa ya Allah? Aku ki seneng ngrungokno dongane menyang aku iku seneng aku iku. Wis aja kon dukung-dukung kaya ngono wis aja. Aku ki wis bebisi. Kono ndonga atine tak parki. Tambah ndonga tambah nangis, tambah parek menyang ngersaku. Wis omong-omongan aku. Aja melok-melok. Saaken ya Allah, saaken kok gak ngono Jibril, menungsoni durung kuat. Mek sampe iki tak paringi Jibril, gak ndonga maneh iki. Napa waliane dawuh niku? Allah Ta'ala malah langsung dawuhi dateng malaikat Jibril. Bril, Jibril, dalem ya Allah, iki ana kawula ku ndonga njaluk macem-macem Jibril. Terus pundi ya Allah, paringono turut ana kabeh. Ala wong ndungane cuma ngeten tok ya Allah, wis pokoke paringono kabeh wis. Lah kok ngeten ya Allah, aku gak seneng ngrungokno suarane. Ya aja cilik ati, ndunga tok balak-balik gak ana wujude. Aja ngeten, ayo ditingkatno terus. Sing kathah sampean pilih sakniki. Sampean mboten diparingi dening Gusti Allah tapi disenengi. Sampean diparingi tapi Gusti Allah niku mboten seneng. Milih pundi? Mangkane para ulama niku dawuh, matur kula yai enten napa? Wong kula niku kathah dosa teng Gusti Allah. Balak-balik dosa. Kagem kula niku sing sae niku dos pundi? Napa kula niku istighfar nggih ta langsung tobat teng Gusti Allah napa kula maca selawat? Dipun jawab maca selawat. Ing dalem kuwe maca selawat kon niati kuwe istighfar tobat menyang Gusti Allah njaluk dukungan Rasulullah dhewe lho. Nek sampean istighfar sampean berangkat dhewe. Niki sing didhawuhno pirang-pirang istighfar tapi butuh sewu istighfar. Mergo apa? Istighfarmu dhewe iku butuh kon istighfari. Mergo apa? Kon waktu itu gak istighfar, cuma maca istighfar.